Yen sembah nireng ulun kapurba risang mara bengarat Yang kanan ingkang silih kasih Buka kang sawelaku Masireng terahan jiwang kanan mamujo ing wang Wilahing Awiknam Astu Purnama Sidhem Awiknam Astu silat mring jiwang jagat karana sirantandra kawisisaning bisana sana sinawung langening wilopestu maksih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katulut-tulat mring Raden Waradya winursita upama prameng niskara karantodya tumiying jaman purwa mangya tekap wasananing gumita tan urengging perlambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggunggung sang murwing kota sekebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusa rasa yen linarasaya karaos mulat sari ruang rasa wani ruing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma ngilo kaca jarweh wus rinakop cahing carita becik wus gumelar jroning pagliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra Darumyang Kartika wis pinurba kudrating kawasa sari radrang idri pawana Purwa teking duk sina gilir gumandi teman dadi petanganing dina sasi warsi windugang sarta abad tetungkulan tangka tumangkar kaya sinarambun kaya jawah pating ngrembyah dadya padhang ing kutu-kutu alang atoga buron wana myang buron toya dadya branatan pawicalan padhang trawangan sinaring Sang Hyang Retnawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetan
Duk mungup-mungup mungguing kalingan mukir abang perngangah lamun kaeksi ayah dilat-dilato bumi. Saya dangu sumurup Sang Hyang Araga. Katon seblak kanan kindereng abang esmu jenar kabar bawas naring Sang Hyang Basanta. Tanendo katun ijo royo-royo mangku gunung ingkang biru moyo-moyo. Puja ing gunung kinemelan gedanung kasiliring Prabancana. Lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha mega. Tanata wis dangu seleng kamlodase. Dene luar sang upaya buka karep tegal sawahe. Anglur silur tanana bedhote sinambi sesendonan, sesindenan mikul karo lungune. Anggiring raja kayane sawane ana pirembakan Samara Wangi. Sang Hyang Arga saya dangu saya inggil. Sinar jagat wis katon melok duning ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sinari jagat kang samya rebut yudha. Rebut teja, rebut kekuwung marang datan wonten ingkang amadane kekuwunging praja ing Astina, ya ing Gajahhoya, ya Liman Benawi, ya ing Kuru Jegala. Ninggi garis 100 tarantuk kalih 1000 jangkep tinega krana negari Astina. Dumadi saking puluh-puluh pebanjaran sinasapan kaya Benawi tinambi ombak samudra binanglangun kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantuk uruting Cakrawala. Wane-wane cakra wisik sawane kineping jurang corong kinepung guwa sirung. Kinarya susuing peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi pasisiran ter sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir. Royo-royo karang kitri roe-roe roning klopo bumi subur pasiten mawur satengah tandur tinandul kaweryan dadi. Gunung-gunung bebanjang rangsang langit lenggak-lenggok lampahing twin mijil saking sendang bening tirtane. Iline pinara para playune tinampi wadhuk binendung-bendung kinarya angelini sawah. Myang pategalaning Narakesma. Mokal panguling tetani bebasan datan ana bumi sajengka ingkang sela. Sedya tinanduran kang murakabi ingon-ingon raja kaya itik yen sansaya ngrembaka lamun myang aglaring mangunan. Lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dhewe-dhewe. Datanunu carane kandhang nganggo kinanjing palang. Lebet tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winada ananing mung matsinamatan daya dinayan. Siwiji-wiji wis mapan sejatining jejibahan tang pinuji teman mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging binasake nalika semono garing Astina lagi mancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukir Lojinawi Gemari Pakarta Tata Raharja. Dasar negara kang gedhe bori. Padang jagate dhuwur kukuse tur tado kuncarane. Tur to kasusuring manca praja. Lah sinten to wau ingkang asta pusaraning adil bangsa negari Astina. Wenangira den ucapna dosa namening Sang Nata dosarane 10. Nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Dastarata. Ya Sang Nata Prabu Dastarastra. Nalendra pepakuning bumi ingkang nganggungan jejekaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar kencana. Sang Nata Prabu Dastarastra mengkeraken minggahipun ingkang garwa nenggih Risang Dewi Gendari. Binayang bayang sangjaning para Apsara-apsari kawis ketingal pepak handir sagung kang samya semiwa yaya roping samudra ing dedharatan Datan kantun
biswanipun anung-anung tetungguling praja negaring Astina miwah sangjaring para kadang ingkang sampun ketinggal ngabiyantara marang resanipun Sang Nata Prabu Dastarastra ananging menika ta patih negari Ngastina satring plasa Cendar inggih Sang Regana Patih Harya Sekuni ya Harya Suman ya Raden Trigantal Pati Sang Regana Patih Harya Sekuni menggaraken pilenggahipun Brahmana Ketal Kandra anenggih Sang Mahatma Siwara Bisma datan kantun ugi bisamanipun pandhita ing Sukalima anenggih Sang Tapa Begawan Dura ya Sang Resi Kumbayana ingkang sowan wonten ing pingging piyambak anenggih putra ing Astina Atmaja Pambayun anenggih Sang Raden Kurupati ya Raden Jaka Pitana gendera hambludak runtek umbul-umbul keketerangan danu Yayai Mondo ing mangsa labuh payung megar mendhe jamur parat ing mangsa rendreng tumbahing ngrangap kaya jati ngarane mangsa katiga parandiri ketinggal tidhem jinem madyaning pasewakan negaring Astina naden kudungan panonobah samirana datana mampah kapiyarsa mungsu paraning pradonga mewah pangli ing waranggana sigra amurwani pangandikan dadung mangiji mandika Sang Nata Prabu Dastarastra ingkang dereng kababaring lisan Mas murut ing langit
Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udyana Myang Panjrah Sarwarukma Anggeng manik Narawata Obro prabanya kang sumirat prabanya kang sumirat kenyaring deca lewaran ler kilat sisiring radet Wimbo kekondo mrek mingin Katyuping maruta mento Separan mangambar kungas Ngebeke madyaning pasewakan tandya lang katining kang awan sapa Nikeng Astina samantara tekeng Tegal Kurunarya ya Kresna Kresna lakunira Myangkan wocan waka Tulur narat
Bathara kapangya tekalwi lore melu karya sang bupati sang bupati Newang Sukmana mangat diri nuwih wong bawana langgeng sinunggi datanawrat muga ngayomana marang Praja Ngastina lan saisine Gendari Rada sawetara kuwi gandeng lawan pun Kakang ana ing padyaning Datuluyung Praja Negara Ngastina iki nggonku nganakake pasewakan agung para sesepuh sing tak aturi rawuh mrene iki sapa wae sing rawuh inggih nun sewu Kakang Adipati menika wonten rawuhipun inggih menika pun penemban Bisma ngetal konduk bela dalah wah apa Sengkuni ya ning kene inggih estunipun wonten ya Suman ayo ndadekake kaget penggalih sira ingsun piji ana ngarsaning panjenengan ingsun Sengkuni kawula nen sinuwun inggih kepareng paduka miji dumateng pismanipun ingkang abdi ing kepatihan dinten sakmenika ing jawi sanget kuwatosing manah pindharaning salumbu pinanjering alun-alun kumite racaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun kawula nunuk niki ya slamet kamu Suman inggih wilujeng katiparan nggonku percaya kelawan kowe minangka dadi batal wakil ingsun marana tata-aturake teng Kaprajan Negara Ngastina Maradiage atuna kelawan panjenengan ingsun samendang aja ana nganti ngengkarempin Suman inggih menawi paduka ndangu bab tata-aturake teng Kaprajan saedotan badhe nguciwani para kawula sedaya samya sayek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ngastina mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaperang sawanci-wanci praja paduka temping marang muka tatentu boten badhe anggepuk kunsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Kakang Adipati Dastarastra kawula nun inggih ya gawe bombong penggalih ingsun dene kang dadi aturira kaya mangkono inggih mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun ya kowe ngaturake bekti kelawan panjenengan ingsun wis dak tampa rat pangestu ingsun tampanana Suman Trikantalpati inggih kula pundi nggo jimat paripe ndayan ana ing kasantosan kula nuwun sewu penemban Bisma ing ngetal kondro sarwa paduka ingkang putra ngaturaken asung pasegan Panakrambi duwin pambagya raharja mugi tansah kunjuk sartanipun anggen paduka rawuh wonten ing negari Ngastina tansah mawantu ing widodha niskala mboten wonten rubeda menapa wa penemban Mas Rama sidam sekaring bawana ya nggih Kaki Prabu Dastarastra sira ngaturake bekti Kaki Prabu ngaturake asung pasegan Panakrama ana ngersaning pun ing ngetal kandha wis ndak tampa karya bombong raosing penggalih ora lewat punwa uga ngaturake salam taklime punwa ing ngetal kandha mugi tansah kunjuk ana ngersaning Kaki Prabu Dastarata nggih Kaki Prabu nggih penemban sampun kula tampi karya bombong raosing penggalih mboten langkung kaskecan ingkang langkung merayogi lenggah jengan diku wonten ing mriki iya
kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun wengetal kandha negara Ngastina dina iki. Ndak sawang mau kok ana sowane Kumbayana. Padha Raharja ndak rungokke Kumbayana uga sowan. Padha Raharja sak praptamu Kumbayana. Wah. Astaka swala, sela bertapa. Sumorante, sumorante. Awalah. Kula nuwun inggih Kakang Adipati, paduka misanget pisuwan kula. Ya. Dene kula mau sampun ngrangkul kelawan Jengandika. Ya. Inggih, wilujeng pisuwan kula, mboten langkung kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih prayoga nunggunmu lungguh. Nuwun inggih. Sampun penting terang prayogi. Aku ngraita nadyan aku ora weruh. Ning talingane Prabu Dastarasta kuwi titis iso ngrungokke sartane astaku bisa ngraita sapa sing sowan lan sapa sing tak elus sirahe. Kurupati. Sapisuwanmu padha kanthi Raharja ngger atmajaning sun. Kula nuwun amin pasang kelimpan tabi. Dinebena ing iloduni dumawahing tawang doang. Rama Prabu patukane bali dumateng kawula iki wilujeng pisuwan kula. Boten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya. Kowe ngaturake bekti kelawan bapakmu ora lewet ngestuni wong tuwa wae tampanana. Niki kula punika jimat paripih ndayana ing kasantosan. Kurupati wonten imbalan. Padha tatanen barisaning para wadyapura ingkang padha anggantung siba. Aja ana nganting kang padha saur manuk. Jenenging senedyan Brahma sarta mbabarake wigatining pasewakon negara Ngastina dina samengko iki. Kurupati, Bairuk-nduk niki. Kula ingkang dados dawuh paduka badhe kula jangke nggo jimat sartanipun kula mboten badhe swala, Prabu. Ya. Kaki Prabu Dastarasta. Sawisipun wa prapta ning negara Ngastina lumantar nawala sing ndak tampa 3 dina kapungkur. Ya kuwi lantaran Sata Kurawa sing ndak tampa isining nawala. Kaki Prabu Dastarasta amboyongi kelawan pisuwanipun wengetal kandha. Ngger kula putu Prabu. Janjane ana wigati apa sartane bakal ana pirembakan apa teka kulup kaki Prabu Dastarasta amboyongi sowanipun wengetal kandha ngger kulup kaki Prabu Dastarasta Anjrah Kang Puspita Arum asilering samirana amrek sekar kadung ngas kandanyo maweraras retaning driya Bila tala jagat dewa Bathara Remban sewu-sewu kaluputanipun ingkang putra pun Dastarastra dinten sakmenika kula nyuwun agunging samudra pangaksami
Awit krana kathahing kewajiban negari Ngastina ngantos kula subi ngantos kula kalimput bilih kula atur nawala dumateng ngarsa jeng andika wa penemban Bisma ngetal kandha ya mono diagiaturna kelawan pun wa ngetal kandha nggih kulup Ngaki Prabu inggih estunipun kula menika namung badhe matur awit kula sampun matah Atmaja pambayuning Ngastina pun Kurupati. Oh iya. Ya pancen kepara nyata merga pun kowe ngetal kandha. Sakliyane pun arep ananjihke apa kang dadi wigatine dening Kaki Prabu Mbayongi pisuwane pun kowe ngetal kandha pun uga arep nanjihke. Merga kabar wusing sumebar warata sing wis ndak tampa. Kulup Kaki Prabu Destarastra ngangkat Kurupati minangka dadi Prabu Anom Kadipaten Guru Ngastina. Apa pancen kuwi bener, Nger? Sewu-sewu kalubutanipun ingkang putra. Wenemban inggih pancen kepara saestu mekaten. Sartanipun kula menika atur nawala dumateng ngersa jeng andika wah penemban Bisma ngetal kandha menika kula namung badhe nyuwun supados anekseni anggen anak kula pun Kurupati jumeneng minangka adipati wonten negari Ngastina menika. Bela dalah Kaki Prabu ih wonten balan mengko dhisik to kok kula Kaki Prabu rataren lawan pun kowe ngetal kandha merga duk nalika semana negara Ngastina iki ndarbeking para Pandhawa sebab duk nalika semana Prabu Pandhu sadurunge tilar donya sadurunge seda masrahake negara Ngastina iki kelawan Pandhawa. Inggih nanging kula nuwun sewu Yayi Prabu duk nalika semanten matur kalian kula titip negari Ngastina Kakang Adipati benjang menawi sampun lengser keprabon kula sartanipun kula menika sampun seda kula menika sampun boten mengku negari Ngastina menika kula pasrahaken dumateng paduka Kakang Adipati Dastarastra nanging kula suwun benjang menawi anak kula para Pandhawa sampun dungkap dewasa kula suwun supados negari Ngastina menika kakunduraken dipun wangsulaken dumateng anak-anak kula pun para Pandhawa. Ning kok teka malah kula Kaki Prabu jumenengake Kurupati minangka adipati ning negara Ngastina. Inggih. Awit kula menika nampi kabar apa nggih? Para Pandhawa sampun kobong wonten ing bale Sigala-gala duk nalika semanten. Lho mengko dhisik kabar kuwi saka sapa? Inggih saking Patih Ngastina Pundarya Suman. Wela dalah Suman wonten timbalan menemban. Apa bener Pandhawa wis kobong ana ing bale Sigala-gala? Inggih. Kepareng kula badhe matur. Ya. Duk nalika semanten Pandhawa mapan nalika mapan wonten ing bale Sigala-gala wonten ing kitha Pramanakati. Pandhawa menika 6 cacahipun Pandhawa gangsal kaliyan Dewi Kunthi mapan wonten ing bale Sigala-gala. Ya. Dumadakan kok mboten mangertosaken paraning dumadi wonten geni wonten hakning keng ngobong bale Sigala-gala menika. Kok kowe iso mesthekake nek Pandhawa tekaning pati? Inggih awit kula menika nelsih wonten ing bale Sigala-gala kula manggi wujudipun rongkongan cacahipun 6. Mila saking menika kula saged amestani bilih Pandhawa menika sampun sirna margalayu sampun gugur wonten ing bale Sigala-gala kobaring hakni duk nalika semanten menika menemban
Kowe iki wong ora ngerti apa-apa. Senengane kok waton ngomong sak gelemmu dhewe. Inggih awet kula piyambak ingkang nyumurupi, kula ingkang manggihi wujudipun rongkongan menungsa. Cacahipun 6. Apa ya wis genah kuwi rongkonganing putu-putuku Pandhawa? Inggih mbok bilih mawon nganten. Wong cacahipun menika 6. Setunggal Dewi Kunti. Wong ugi wonten rongkongan ingkang ageng. Menika kula saged mestani menika rongkonganipun Bratasena lajeng 3. Rongkongan menika wonten rongkonganipun Permadi kalian Pinten lan Tangsen. Menika Kanggih Prabu wonten timbalan. Diglecah dhisik kanthi Permati aja waton gebyah uyah nampa crita. Yen to durung mangerteni sartane urung isa nampa, urung midhanget kabar sing saknyatane. Inggih, kersanipun sak menika badhe kados pundi? Mek miturut pamanggihipun Wengetal Kandha, Pandhawa digoleki. Merga aku duk nalika semono uga krungu sabdane Prabu Pandhu sawarga. Pandhawa uga wenang ngehaki utawa Pandhawa uga duweni wewenang mapan ning Negara Ngastina, ora ketang mung sak sigar semangka. Mula prayogane papan dununge Pandhawa digoleki, Pandhawa mapane ana ngendi? Ditimbali ana negara Ngastina supaya nampa wujuding negara Ngastina. Peranganing negara Ngastina ora ketang sesigar semangka ngger kulup kaki Prabu Destarastra. Sidhem jroning pasewakan awadyagung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu nenging sing duka cipta perbuti mandana raras sekebyar katari goleng kono ta wau didemadaning kawontenane Garing Astina awit samya midhangetaken ingkang dados sabdanipun Brahmana Ngetal Kandha kocape mangke ingkang geger Jawi sak jawining pasewakan Negaring Astina dak ngarsa tangkeping muruka pasiban bono amuk apa to kang dadi darurane. Ora ana macan putri Gajeng medhun saka penawing Jawi amung sawanipun Satru gagah pituran nggih risang Raden Bratasena atmajanipun sawarga Prabu Pandhu Dewanata ngagelah ngregancang madaning pasewakan Negaring Astina karya kagat kang samya mula.
mendak alun tata trapsilanira ngecamaken astanira astanira kalih pisan yen ngandika magawe pronto yen ngandika magawe pronto dari wonten paling adhawuh Kakang Adipati. Kusik urung rampung nggonku nampa sabdatama saka Bisma Ngetal Kandha. Lah kok dadi para kawula geger bareng ndak midhangetake ana kaya barang sing tiba makjlok nganti gawe horeg kedaton Ngastina. Ning bareng barang kuwi mau nyedhaki karo aku kok kababar gondo arum. Ijane apa? Mongko tangane ndemok tanganku yen tak rasake kok iki kaya satriya gagah pideksa. Iki apa Kendari? Inggih menika pun putra Paduka piyambak. Anakku sapa? Dursasana apa piye? Sanes. Dursasana ki awake Gedhe ning ora kenceng kaya otote sing ndemok tanganku mau. Dursasana arep awake gagah gedhe ning glombior mung gajih tok. Iki sapa Kendari? Inggih menika atmajanipun Sawarga Prabu Pandhu. Anake Pandhu sapa? Rumangsaku anake Pandhu sing duweni awak otote kenceng, gedhe dhuwur kuwi ming Bratasena. Ya nadyan aku ora iso weruh, nadyan aku ora iso ndelok. Ning aku iso ngraita. Apa iki Bratasena? Inggih kasinggihan mekaten Kakang Adipati. Suman mau ndi? Suman mau ndi? Sengkuni mau ndi? Wonten mriki. Ayo. Endi jaremu Pandhawa wis mati? Inggih. Iki Bratasena sing sowan mrene. Duh. Bratasena nadyan to. Jajal aku iso weruh karo kowe, Ngger. Wah. Aku kepengin tok gendong. Cahedan kowe sengkuni. Inggih. Lah wong nyatane ya aku nemu rongkongan 6 kaya. Mosok ya udu rongkongane Pandhawa iki dadi Bratasena rene.
Senengane iki mula aja sok ngebyah-uyah aja sok waton muni. Nggih, Kang. Senengane kok ora dipercaya wong. Kula aturipun mbagaken dumateng pun Bratasena Kakang Adipati. Ya, tunggu Kang Prayoga. Anak anungane ndita bocah mursid iso mikul dhuwendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ing pangucap kababaro dadi pakarti. Bratasena, Wijasena, sapisawanmu ning negara Ngastina wah edan gawe kaget penggalihipun wa. Padha raharja sak praptamu Bratasena. Wah, edan. Suaramu nggoreke jagat. Sing nang kedaton negara Ngastina geter kabeh. Welah dalah. Yo, destora-destora bapakku mbageke arep aku. Selamat aku ana ing Praja Ngastina dina iki. Ora liwat aku ngaturake basaku katura. Yo. Kowe ngaturake bekti kelawan punwa ing Ngastina ora liwat pangestune wong tuwa Tampanana. Yo, destora-destora bapakku. Tak gegem dadekake jimat. Prayoga nggih. Kaya wis ora kurang prayoga. Bisma kakekku aku ngaturake sembah. Yo. Bratasena ndak tampa ral pangestunipun Hyang Tampanana nggih. Yo. Tak gegem dadekake jimat. Prayoga nunggonira lungguh. Kaya wis ora kurang kepenak. Bratasena slamet to kowe. Nggonmu sowan ana ing Praja Ngastina. Wah. Bratasena bocah sing paling tak tresnani, muridku siswaku sing paling tak sayangi. Durna bapakku selamat tekaku. Aku ngaturake basaku katura. Kowe ngaturake bekti kelawan bapakmu ora lewat pangestune wong tuwa Tampanana ya ngger. Bratasena. Ya nang. Ya, tak gegem dadake jimat. Kurupati kakangku aku ngaturake basaku katura. Dimas Bratasena ya. Ngaturake bekti kelawan Kakang ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Yayi. Ya, tak gegem dadake jimat. Gendari buku aku ngaturake sembah. Bratasena tak tampa pangestuku Tampanana. Yo, tak gegem dadekake jimat. Jar ora dibagekke dhewe. Wong ki aja sok seneng duweni pakarti yang tidak baik. Akhirnya ngono kuwi karo Bratasena ora dibagekke. Ora dibagekke dhewe mergo ora ngerti karo kahanane sampean. Ora dibagekke ora patheken. Penting mukti nang negara Ngastina wis ora masalah. Bratasena, Destarata bawaku piye? Wah, gawe kaget. Sowanmu nang negara Ngastina merga pun wong nampa awakmu ing negara Ngastina wis nampa kabar yen to Pandhawa wis tekaning pati. Duk nalika mapan ning bale sigala-gala ning kitha Pramanakati. Sing ngomong sapa tak jejegane cangkeme. Pripun Dipati? Ndrodhok, Kang. Salahe sapa ngomong nek Pandhawa wis ora ana? Mbah, aja sak waton mulane iki. Wah, aku dhewe ya ora mathuk karo sing sampeyan aturke iki. Ora mungkin Pandhawa najan to ming bocah lolo, najan to dianggep bocah loro saudan telu saurupan, apa ning ditresnani karo para Jawata. Wis manut wis, Kang. Manut penting kowe sehat wis ora masalah. Wah, nyatane aku isih urip. Mergo nalika kobaring bale sigala-gala. Aku lan kadangkulan kundi babu. Tak gawa lunga aku nyolot saka geni saka hakne sing murup kobar ning bali sigala-gala. Wah. Ora ngira nek to anake Pandulima cacahe isih urip. Ya pancen kepara nyata.
Bratasena, Drestarata bapakku piye? Gawe kaget awakmu ing Ngastina sowanmu ki janjane ana apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katuro. Ya. Tak tampa arep ngesuku tampanana Kang angka 2. Sowanku iki ora diutus dening sapa-sapa, merga sowanku iki nanjihake. Nanjihake babagan apa? Nanjihake babagan negara Ngastina kuwi ndarbeng sapa? Kula daturi paringa dawuh. Critakno negara Ngastina iki dipasrahake kelawan sapa lan sejatine sapa sing andarbeni. Bratasena, piye? Duk nalika semana bapakmu Suwarga Yayi Prabu Pandhudewanata pesen kelawan punwamu ing Ngastina. Kepiye? Kakang Adiwati kula titip para Pandhawa. Sekalian kula titip negari Ngastina. Negari Ngastina kula masrahaken dumateng panjenengan. Panjenengan ngregem satanipun ingkang mengku negari Ngastina, nanging kula nyuwun besok menawi anak-anak kula para Pandhawa sampun dungkap dewasa. Anak-anak kula para Pandhawa wenang ngregem negari Ngastina sartanipun menang ngehaki sartanipun andarbeni kagungan negari Ngastina menika. Ngono pesene bapakmu. Saiki kepiye? Aduh, Nger. Sewu-sewu kaluputane womu Drestarata njaluk ngapura merga negara Ngastina wis ndak pasrahake marang kadangmu ya kuwi Si Kurupati sing wis ndak wisuda dadi pangeran pati ana negara Ngastina. Wah, Nalendra Wolawali ora iso ngegem sing dadi ngendikane Pandhu bapakku. Aduh, ya merga aku krungu ature cangkeme Suman kuwi mau. Apa? Mboten napa-napa. Lara atine ya syukur saka awakmu dhewe kaya. Nggih, Kang. Pun mboten masalah. Kula disengit teng negara Ngastina mboten masalah. Kula ora dianggep ora patheken. Wis, men. Aku tadi sampean muring-muring, muring-muring ya men. Sak gelemku kok sampean kuwi karepe arep ngopo? Mula sing gedhe pangapuramu ya nggir. Pandhawa wis ora duweni wenang ngregem sartane mapon ing negara Ngastina. Monggo dhisik aku kaelingan sing dadi ngendikane Pandhu bapakku. Nadan to amung saksi garing semangka para Pandhawa wenang mapon ing negara Ngastina. Ning mengko dhisik Pandhawa bisa urip ayem nanging ora mapon ing negara Ngastina. Banjur mapane ana ngendi? Kusik. Saiki ndak menehi liru. Lirune apa? Ya kuwi wujuding papan sing gedene tanpa beda kaya dene jembare negara Ngastina. Jembare uga jembar padha kaya negara Ngastina. Nanging ora padha jembare karo negara Ngastina. Kula malah mumet to sing ngendikane Adipati Drestarata. Wis menengo. Tak paido malah kowe meneng. Nggih, nggih. Kowe mapanane ngendi? Ora liya kejaba ya kuwi amung Wanamarta utawa alas Ngendraprastha. Wah. Mapane kepiye? Njur aku kudu kepiye? Aku ora mapan ning negara Ngastina. Apa aku kon kudu mapan ning tengah alas? Musik. Wanamarta kuwi babatana. Nek wis rampung mbok babati, iso tok nggo mukti kowe sak kadang Nger Bratasena. Cumanggah anggro sesumbar Pawalindo bumi gonjeng. Oh
kaya ngono sing dadi dawuhmu. Ya aku nampa yen to Pandhawa wis ora kena sartane wis ora duweni wewenang mapanane negara Ngastina merga negara Ngastina wis dipasrahake Kakang Gurupati minangka dadi pangeran pati. Wah, Bratasena sakadang Pandhawa ikhlas ora mapan negara Ngastina ora dadi ngopo. Aku ikhlas Destarata bapakku. Yo, ning kowe saguh to mbabati alas Monomarta. Ora saguh sebabe apa? Saisaku aku njaluk pamit budal dina iki. Mengko dhisik nggonmu budal kowe mbutuhke sak biyantu apa? Kowe mbutuhke wadyabala pira sing ngewangi karo nggonmu mbabat Monomarta? Ora sabutuh wadyabala. Tak lakonane dhewe. Wah, ning aku njaluk karo Destarata bapakku. Nggonku mbabat alas sak budale aku saka negara Ngastina dina iki. Aku njaluk Destarata bapakku aja ndahar, aja sari, aja nendra. Tak jaluk manekung puja. Ana kersaning dat kamurwing dat muga-muga anggonku babat Wonomarta isa kasembatan. Saltane isa kalih sing sambikala. Wah, wis ngono wae sing dadi penjalukku. Ya. Penjalukmu ndak pinangkani. Punwama ora bakal nendra sartane ora bakal ndahar. Yen to urung rampung kewajibanmu mbabat Wonomarta ngger Werkudara. Wah, wis aku njaluk pamit. Aku njaluk pamit mangkat budal dina iki. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bisma kakekku aku njaluk pamit. Ya, Werkudara sing ati-ati. Sing mrayitna Surtiti ngati-ati. Ya. Durna bapakku aku njaluk pamit. Werkudara. Ngati-ati. Oh, merga Wonomarta kuwi alas sing gawat kliwat wingit kepati gong liwang-liwung satu mara satu mati jalma mara keprayu. Yo. Nek kowe ora ngati-ati tenan mbok mengko malah fatal kedadeane. Fatal iki apa? Kok sampean ora mudeng kaya. Kowe iki basane pendhita Sukalima. Gendari buku aku njaluk pamit. Sing mrayitna ngati-ati Nger Bratasena. Wah, wis aku njaluk pamit. Ning luwih dhisik ayo ndak kanthi kembul bujana Madang perkara keri. Sing wigati rampung luwih dhisik kewajibanku. Nggonku babat Wonomarta Destarata bapakku. Sing ati-ati Nger Werkudara. Dan Bratasena iki aku mbok junjung iki arep mbok kapake. Wah, Destarata bapakku. Aku kawit cilik ora ana sing momong. Merga pancen aku bocah lolo, aku ora iso dimong dening bapakku Pandhu. Ora ana liya sing ngomong amung kowe Destarata bapakku. Mula aku uga ngaturake panuwun kelawan kowe. Lan sawangen jagatku iki doyong apa jejeg. Yen to jagatku iki doyong, ateges aku bakal gugur nggonku babat Wonomarta. Nanging yen to mbok sawang jagatku iki katon jejeg, wah berarti bakal kasembatan aku entuk wujuding Wonomarta. Bela dalah Nger Bratasena. Nadyan to bapakmu, nadyan to wakmu ing Ngastina ora iso weruh sartane ora iso nyumurupi kahanan. Nanging aku nggrahita ndak sawang jagat
wajahmu katon jejengger wah jaluk pamit Stara Dramawati Gendari wonten dawuh Kakang Adipati ngono kuwi lho duwe anak ki sing kaya ngono kuwi Pandhu kae anak-anak 5 ning iso merantasi gawe lah kowe anak-anak 100 kok goblok kabeh wah edan Kurupati wonten timbalan dadi bocah ki sing ngono kuwi dadi satru ki sing kaya Bratasena kuwi mau iki Suman yo ngono olehmu ngemong anakku Kurawa ki aja mung sak geleme dhewe aja pating selangkrah ora karu-karuan aja mbok ajari tumindak sing werna-werna modar ora kowe dipaido karo Sumaning Pati Dastarastra nggih ngestaken dawuh Kakang Adipati anak-anak 100 kok ora ana siji wae sing migunani medan Dursasana kaya ngono awake gedhe angger praming joget-joget bengok-bengok wah bareng tekan titi wansine mung glethak semaput inggih Durmagati kaya ngono lah nggih Durmagati niku awake gedhe ning nek takon nek omongan nendi lek ora sida berwibawa suarane cilik nggih mula kowe kudu setiti ngati-ati janji ki sak budale Bratasena kowe ngawe Kurawa ning nganti kawanguran dening Prabu Dastarastra aja takon dosa tak cethel kelungguhanmu minangka patih inggih ngestaken dawuh kowe pilih ora nganggo seban jaba apa pilih sampean ora sida dadi patih mbon mboten sah ngangge paseban jaba mawon mboten masalah mboten ngangge seban jaba ning mengke langsung budalan padha wae kowe menungso ora tatanan inggih kula namung gegojekan Gendari wonten timbalan gandeng kowe wis purna kewajiban kaprajane negara Ngastina dina iki mrotogake kanthenan pun Kakang gandengen pun Kakang ana ing Manjing Kembul Bujana bareng para sata Kurawa inggih ngestaken dawuh Kurwati wonten timbalan budal kang padha sebo jroning Sunedya Kundra ngedaton Manjing ana ing Kembul Pambujanan ngestaken dawuh wa penemban Bisma Ketal Kondo piye nggih kula pun Kaki Prabu monggo kula kanthi Manjing wonten ing mriku Kembul Bujana kelawan ingkang putra ya ayo ndak derekake wis purna gatining penanggilan arsa sangkata kundur kedaton jeluk saking dampar kabeh gambaran gading kadharaken sangkiring purumban jadi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngampil parang kebabun kawis tinggal saking mandur tindaknya Sang Srinata candrane kadya gagak lumbungan